Encuk nang omah apa ora ya? Wah, aman iki. Kang Lencung, nah aku maca ngene iki tambah seneng tenan. Tabak maca ngene Ji Ayu ki. Karena Lencung ora enak ngaret iki. Alah mbok los. Turu dhisik. Rambus. Alah. Wis ger. Kok kayane suarane kampret kae. Kondi bocah kok kerjanane dolan apa ora ngerti lah bapak galak. Ana bapake teko perdiamu-amu bocah. Kamprete kayane turu kae. Dalah tenan to. Bocah rada aturan padahal disunane ping pindho. Ora ngerti bapake kae. Direwang ngarit sikile lara. Mlaku digaret-garet sampai lara boyok kae. Wis gedhe ra mikir. Wis kono-kono. Karepmu. Apa kowe ora ngerti bapakmu nek kadung ngamuk, mamakmu lho diamuk dibontang-bantingne. Kaya ngono bapakmu tuwek nafsune gedhe iki. Wis karepmu pret. Diomongi ora kenek. Mbak nang warung. Hanya, ini gala-gala si kamplet. Gue jadi ngali sendiri, ha? Hanya, untung nggak ada orang, ha? Ini oyot kurang ajar, ini oyot. Hanya, ini orang tua mau lumput sampai susah-susah, sampai jatuh bangun. Awas lo, plet. Lo nggak tahu orang tua. Ini kurang aja loh. Aduh. Hanya ini kambing Uwe kasih makan enak-enak. Uwe dari tadi belum makan, ha? Belum makan yang kenyang ya. Ini orang tua dikerjain terus si kamplet. Hanya enak-enak tidur ha. Nggak tahu orang cuma capek-capek ngalit. Alah cung, ganggu aja lo. Bangun lo. Orang ngurus. Tinggal keturung. Asem we cung. Wis tuwek iki aja nesan-nesu wae lho cung. Kowe nek marai stroke ora iso ngomong hanya. Pancene mbok lho cung. Senani we engko. Pergi lo, jangan balik-balik lagi, kurang ajar lo ha. Weh, kakak sih mbok remok nih. Engko ora kalau dibokmu wapok engko cung.
omah apa ora? Jul. Wah. Tepak iki, Jul. Apa meneh? Ora ana angin-angin udan tepak, tepok. Alah, paling karek kejak aku meneh. Ya mesti no. Wong sahabat sejati. Ya rene no, Jul. Ngoprol nang kono, ya mampu tretong. Biasane lho nggonge tletong, kok dadak ngejak ngobrol ning jaba barang. Saiki lain no, Jul. Mampu letong lho saiki, gak etis. Biayamu retis kaya iya. Tenan lho, Jul. Aku saiki dadi pembisnis. Mergo aku ora mrene pirang-pirang dina, aku bisnis. Nah, saiki kowe tak jak seneng-seneng. Njalukmu apa? Aku manut. Mangan. Ngopi, mangku purel. Yo kene. Bisnis apa bis tletong. Gayane ngejak mangku pura. Ampekane lho mengkis-mengkis. Jane nenek aku yo gelem. Piye, Jul? Gelem apa ora? Tenanan apa ora? Nek tenanan aku gelem. Loh, kok malah ngece? Aku lho jadi pembisnis. Wis kayo ganti penampilanmu, aja kaya ngono. Ngongkon aku salin, sampean lo buluk. Buluk ya kok ladang. Jene pembisnis, ya sibuk. Gelem apa ora? Ya wis, aku manut. Sementing sampean seneng. Ya wis, aku tak ganti. Nyapa kek? Mangku purel, Jul. Arep mangku purel. Tenanan apa ora? Apa ndek duit? Gayane ngejak mangan, ngejak ngopi. Alah, manut lah. Jul. Loh, kok cepet men, Kak? Ya cepet no. Wong salin ku nang pinggir omahmu. Wis kendang. Cepet-cepet. Yo, enteni. Oh, necak seneng-seneng ya. Suwi. Pancak susah. Wangel. Ayo. Kanan dulu, Kak. Wis to, manut. Wong bedhek to? Urung apa iki? Bung. Lah iki warunge. Nang warung. Ode. Waduh. Kowe iki piye lho ora ngomong-ngomong enek galon ning kono. Mulane kacamatane dicepot, padang-padang kaya ngene kok nganggo kacamata ireng. Duh anak buah ora matuk.
Kayane akeh wong ngomong anak buah. Mau nek ngomongin kanca sejati, letrong. Aja ngomong kanca, anak buahmu. Men wis pas aku wis keren ini. Nek kowe omong kanca, pisan meneh ora tak tukoni kopi iki. Kon aku melok sampean. Letrong. Yes aku manut, sing penting sampean seneng. Wis ora usah gamblek. Jul, ayo lu kene. Oke. Mbak De. Iya, Mbak. Gawekne pecel karo kopi ya, Mbak De. Kopi nentek, garek pecel, Mbak, gelem. Ya wis, pecel ya kena. Jaluk loro. Oh iya, Mbak. Mbak, soro ya, Mbak? Ya. Ayo, bajak sini. Ranto, sing penting melu aku. Waret. Berarti tenan iki, akeh duit iki kakek. Ngono bisnis. Sementara itu, gue sebenarnya nanti kok wong anak buahku. Sebenarnya warak. Tak manut, sing penting sampean seneng. Ode, neng gorengan ora, De? Enak, Mbak. Ayo. Ngapa lo Kang nang kene, Kang? Iki lho, dijak bose iki lho. Nah, nek ngono, kuwi kan pantes ya lho aku bos. Kayak ngene iki rumane bosmu, Kang. Bos, jalan lagu ndek ini lamaran nang masku, jarene ngene ronda. Wah, ngono jarene bos. Yang goprak teko iki. Lah, kowe mangan apa? Jajan apa? Alhamdulillah. Ya tenang. Kuwi sok ya, Mbak. Kuwi to. Pokoke heeh. Wes, aku lek karo ngono kuwi paling seneng, Mbak. Iki wis botenan iki kok. Aku njaluk apa-apa kok, Mbak. Ya ento, arep pesen apa wae. Bos. Sok ya, Mbak. Kok, De, aku pesan pecel ya. Pecelnya 5. Gosek. Bojoku, anakku, mamaku. Oh, 10, Mbak De, pecelnya bukan 10 ya. Ese piro ya? Yo 10 ora apa-apa, ese 10. Gorengane 20.000 ya, Mbak De ya. Terus karo kerupuke barang, kerupuke. Karo apa meneh ya? Mie ayam barang 5 enggak apa-apa. Bungkus ya, Mbak De ya. Dan materuan ya, Mbak. Remuk ngene iki. Apa-apa to, Bos? Ora apa-apa. Bos. Iya. Yo ngene iki, Cul. Wong dadi bos iki. Ya apa bosmu tenan kaya ngono iki? Ya mbah lha iki lho wingi wis kere. Saiki malah dadi kaya ngono. Lah iya to. Lah nek wingi ning omahku lho, pakane kaya ngono kok saiki malah dadi bos kaya ngono iki. Apa enek keajaiban, Kang? Ya mbah. Ngomong apa dah iki? Ora, Bos. Atuk. Wis, gaji total entek piro? Iya,
Duit ki ora kegawa iki mau nganggo dompet kosong. Wah. Meneng kene wae dhisik lah. Musibah iki. Oh, kudu iso ngloske. Bah, enggak ada sinyal iki. Pak golek sinyal sih ya. Jonen anu nih. Sangkae ning kene. Mas, susu lo ya. Ora. Apa kowe, Jul? Bos-bos apa? Ejas lho rek nyile. Kok suwi timen lho. Emang ngapusi apa orang emang iki? Lah ya ora lha aku lho tasih sing kene. Aku penasaran men to isine ki apa? Jajal ndang ono. Aku penasaran. Aduh. Kaget aku, Kang. Isine apa, Kang yo? Ya empuk. Itu aku kesalahan, Kang. Wedok ki rene salahin. Pak enggak bener. Ngono kuwi kan? Ya iya. Tak kalian ya? Ya bukaan. Tapi kok aku kesalahan neh. Oh, ora. Salah terus. Enggak. Mendina aku lho diseneni bojoku mergo salah. Alah, ora nek saiki ora. Ora tenan. Enggak. Tenan? Iya. Tenan iki yo. Ah. Salah pokoknya sampean lho Iya, yo. iya. Iya kan? Iya kesuwen. Aku betul lho, Kang. Ora apa-apa. Enak apa nih kita? Embuh. Kayaknya ku wandel iki, Kang. Apa enak duitnya ya, Kang? Duitnya wakai paling yo. Paling enek. Kang, barang duitnya kan lo, Kang. Lagi kok biar bayar kan? Lagi ini yo renek. Lagi ini yo renek, Kang. Aduh, tenan kuwi. Enggak enek duit deh. Beh, kakak ki ngisini-ngisini aku ini ki. Lo kuwi lo, Kang. Arane bos kok bos kere. Lanjut duit. Terus ngene iki soperan bayar. Tulungin bayar nih pecel sitok lho. Kakang ora duit. Tok piyong piringe loro eneng karo bose barang iki lah bos mau perar kok bayar. Ayo tulung dibayar sisan tok in. Jo ngalah.